Ya. Yo. Ayo Yuyun. Payu entuk loro. Dadi Yun. Yai Jagong suarane apik men. Lah nggih nggih Pak. Jan. Iki putrane sing pundi ta?
nyumbang nek suarane apike Lah nggih. ngene. Piyantun nyumbang. Persis sinden. Lah nggih persis sinden nggih Pak nggih. Iki mau nyumbang. Iki mangjak ya, Mas. Nggih, sesuk dijak. Jak panen jagung. Oh nggih, jan. Putrane nderek mboten, Mbak? Anu nika nembe maem. Oh nggih. Pak ning tumut. Teng parkiran. Oh nggih. Iku adong klenyeng kabeh piye. Jongom ya nggih. No. Sik. Oh, alah enak sing ampir-ampiran barang. Oh nggih. Ketemu tangga, pedhok tangga. Oh, alah ya. Tanggon Mas Dep. Ya, engko ketemu bulak ngono sedelok, ya. Ya. Ibuke Mas Irba Musti. oh, Ibuke Mbak Yune. Nggih. No.